Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Sakum sayaning para rawuh kagung semawana putri ingkang satu kenormatan. Para alim, para ulama ingkang tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi. Para sesepuh pinisepuh sesepuh ingkang kebak kawruh. Sembrambahipun dumateng sedaya perundangan ingkang sampun kersa rawuh siang dinten menika. Saderengipun monggo kita sami muji syukur alhamdulillah wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci. Awit jantung menika badhe kawiwitan upacara siraman dumateng calon pinanganten putri. Nyuwun inggih diajeng Roro Ayu Dewi Putri Jayanti binti Bapak Agus Suparto Jaya almarhum. Awit benjang badhe kadhaup dening Dimas Bagus Fofi Satria Priyanggada bin Bapak Dwi Eko Karyono. Ingkang sampun katindak kenyo kencur anak angger Dina Rizki kados pundi lumabahing upacara siraman sonten menika semangga daraken ing kuyung kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh angka kaping sepindah satunggaling upacara pasang ketuple dalah tetubuhan. Semangka enggal kawiwitan cengkara jemangkah Bapak Setio dalah Ibu Umiati tinuju wonten rekol ngajeng pelan-pelan monggo. Ayo alon-alon kemawon kesusu yang berapa menawi sampun tinuju wonten rekol ngajeng enggal kawiwitan pasang ketepli dumateng Bapak Setio minangka sesulih saking Bapak Agus Supanto almarhum. Sudah berhenti Mbak Dina balik arah. Menika pratandha boleh upacara siraman badhe enggal kawiwitan kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pasang ketepli enggal kawiwitan. Sumangga ketepli sampun katanem wonten regol ngajeng kalajengaken pasang tetubuhan Bapak Setio wonten sisih tengen. Ambilkan satu ibu, ibu ngambil satu kasihkan bapak. Juru kamera monggo masuk. Para rawuh kagung semana putri kan satu kenormatan kanthi katanem tetubuhan wonten regol ngajeng wonten sisih tengen. Kang tansah menuwun bapak ngambil satu kasihkan ibu. Dene kanjeng ibu wonten sisih kering. Kang tansah ndedonga mugi. Pinang-pinangan ten kekalih anggenipun lumebet wonten salebeting bebrayan pikantuk rezeki kang barokah halalan thayyibah. Sampun katanem wonten regol ngajeng. Kalajengaken bapak dalah benggal tinuju wonten papan kinabekten calon pinanganten putri badhe ngalam yuk sawan ngabiyantara sembah sungkem nyuwun pamit dumateng para pepundhen arit Gusti Allah boten badhe paring ridho menawi tiyang sepuh kekalih dereng paring ridho dumateng putra putrinipun Gusti Kanjeng Nabi sampun ngendikan ridallahi fi ridhal walidain wa syukurullahi fi syukurul walidain. Calon pinanganten putri sajak sampun katingal alan-alan kemawon ambyok swan ngabuan toro dumateng panginipun Bapak Setio minangka sesulih saking Kanjeng Rama. Bapak ana apa ngger anakku bocah ayu kula nyuwun pamit panjenengan minangka sesulih Kanjeng Rama ingkang sampun sumareh wonten ngarsaning Gusti kang Maha Suci. Kula nyuwun pikapangestu Rama, ya wis ngger anakku. Aku minangka gantine Ramamu ya ngger. Muga-muga bisa kepenak uripmu sing ati-ati aja lali salat lima waktu bekti marang wong tuamu ya ngger. Njaluk pangapura marang ibumu ngger bocah ayu. Calon penanganten putri, Dewi Putri Jayanti, sumeleh ambyuk sawan ngambyon para wonten ngarsaning Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Ibu. Kula rumaos kata dosa kesalahan ingkang kula lampahi.
kula dereng saged paring piwales napa-napa Kanjeng Ibu. Cedhak kula sampun pinanggih. Kula nyuwun pamit nyuwun berkah pangestu panjenengan. Anakku bocah ayu tak pali layong nggir yo. Muga-muga bisa kepenak uripmu. Enggal oleh keturunan sing soleh lan solehah. Ngadeg nggir bocah ayu tresna lakonmu. Sembah nuwun Kanjeng Ibu. Jalan penanganan putri Kalengga kemonten Dampar Pasiraman. Menika wonten tertawan yang saking pitung sumber. Bapak sebelah kanan. Ibu Niati ambil satu persatu kasihkan bapak. Pitung sumber tertawan yang menika nyuwun inggih angka kaping sepindah. Saking Sunan Ampel Surabaya. Kalau betaken wonten bokor kencana cibuk nelo. Dituang di bokor besar. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Biar niko ongko kaping sepindah. Ongko kaping kali. Untuk selanjutnya nomor 2. Tertawa ning saking Sunan Bungkul Surabaya. Terus sampai 7 kali, Pak. Untuk selanjutnya nomor 3, kalajengaken angka kaping 3 saking Jolo Tundo Trawas. Kalajengaken angka kaping 5 saking Sumber. Kelundung Trawas. Biar bismillahirrahmanirrahim. Kalajengaken angka kaping gangsal saking Sumber Kedung Trawas. Kalajengaken angka kaping 6 kapundhut saking Sumber Jeding Trawas. Pungkasaning upacara tertawa ning angka kaping 7 nuwun inggih saking Beji Trawas. Tertawa ning saking 7 sumber menika kalebet wonten bokor kencana. Diaduk Pak. Pak Setio. Diaduk dulu sebelum diberikan siraman kepada calon mempelai putri ada di dalam. Para rawuh, kakung sumawana putri ingkang satu kehormatan. Dituwanci panjenenganipun Bapak Setyo. Badhe enggal paring tertawa ning saking Bogor kencana cibuk nila ingkang sampun manunggal sampun romo. Sampun. Calon penangan dan putri ingkang sampun ngagem sangsangan melati. Nambahin daing fusono lan daing suasono. Boten wonten gondo ingkang hangu jiwani kejobo gondo aru. Awit sampun sumebyar sekar melati. Wonten sisih tengen lan sisih kering sasonaku. Nambahin daing fusono lan daing suasono. Calon penganten putri Dajeng Roro Ayu Dewi Putri Jayanti kanthi bingah manah kaping 3 romo sampun paripurna sampun disayang putrine ya tahan ben cepet-cepet ta Pak kalajengaken Kanjeng Ibu. Calon penganten putri Cacak sampun katingal pantes luwes lan gumbes. Awit ingkang sampun angayu wonten tata rias tata busana sanggar rias citra asri. Pundak kemawon, pundak ke bawah.
Ongko kaping kalih sampun kapundhut saking Bogor kencana Cibono lengkah sampun manunggal kalian sekare pitung warna. Sepindah malih sukunya Bu, kakinya para rawuh kakung semana putri kang saat kehormatan disayang rumiyin semonggo. Sembah nuwun. Enggal kawiwitan tinujuan papan.
sampai habis Pak Setio, terus dikucurkan, jangan putus-putus airnya. Gusti mugi panjenengan tetesaken kula menika putri ingkang salihah. Punjip mugi panjenengan tetesaken kula menika putri ingkang tansah syukur wonten ngarsa panjenengan. Mugi panjenengan tetesaken kula menika putri ingkang tansah ngabekti dumateng bapa dalah ibu. Menawi mangke sampun paripurna anggenipun sesuci pecah pamor badhe enggal kawiwitan. Mboten niat ngecah pendi nangking mecah pamoring calon penganten putri dia cemrora Widawi Putri Jayanti. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim setunggal kali tiga kendi pratala kabanting pecah ambyar salatar. Mboten niat mecah kendi nanging mecah pamoring calon pinanganten putri. Tigas rikmo enggal kawiwitan. Diangkat, Pak. Biar kelihatan. Ya, terus dipotong. Yang dipegang Bapak itu yang dimasukkan ke bokor kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Dilanjut, Ibu. Mudah-mudahan nanti selanjutnya akan ditanam dengan tertanamnya potongan rambut dari calon mempelai putri. Diharapkan Allah selalu memberikan kelancaran mulai siraman sampai dengan resepsi pada tanggal 15 nanti. Kemudian dilanjutkan dengan tanam rekmo. Ya, enggak usah dalam-dalam. Dilanjut, Ibu, bismillahirrahmanirrahim. Dengan ditanamnya rambut, potongan rambut dari calon mempelai putri diharapkan diberikan kelancaran, dijauhkan dari bala. Mbak Putri mungkin setelah dianduki bisa mulai berdiri, maju sedikit. Pak Setia yang botong, monggo maju, Pak. Sebentar. Menghadap ke kamera dulu. Pak, tangan kanan di bawah pantat, Pak. Nah, gitu. Ya, kalau Ibu tangan kan kiri yang di bawah pantat. Di bawahnya, Bu. Di bawahnya gitu. Mungkin diangkat simbolis sebentar gitu aja. Ya, monggo juru kamera. Oke. Upacara bebengan sampun paripurna. Kalajengaken kalebet dene jumeneng sasana pantu busana. Bapak di depan, Mbak Putri di tengah, Ibu di belakang. Ayo nger anakku. Tak gawa marang papan panggonanmu yo nger. Sing ati-ati. Wong mlebu sajroning bebrayan menabot sanggane akeh godane njaluk marang Gusti munggar bocah ayu. Calon penganten putri kalebet. Sinambi angrantu pocoro. Tumpeng robsyong mangke badhe kawontenaken upacara dodol dawet. Para rawuh cacak sampun cengkare jemangkah bapa dalah ibu tinuju wonten papan sadyan dawet. Kala jengakin ibu ingkang lenggah wonten papan sadyan dawet. Yanti nanti yang nerima uang Pak Setio sing ladeni dawate Bu Umiati. Sebelum dijual, Bu, dicoba dulu. Pak Setio dicobain dulu. Sudah manis apa belum? Pak Setio enggak usah ikut-ikut, biar Ibu yang nanti ngeladeni jenengan. Ya. Terus disuapin, Pak Setio disuapin. Biar dirasakan sudah pantas apa belum dapat ini dijual ke orang banyak. Nah, sekarang ditanya, nggak tahu manggilnya mas apa, masnya apa adiknya, masnya ditanya.
rasane dawet piye? Enak tenan, luar biasa. Alhamdulillah, Pak Setio engkang ngrasakne enak tenan berarti sampun saged ditawa-tawaaken. Monggo Pak Setio tawa-tawa dawet, dawet, dawet. Monggo, monggo, dawetipun. Monggo, ibu-ibu. Monggo, dawete. Ndel, monggo. Yang terima uangnya. Pak Setio yang menerima. Dagangane Bapa Setio adalah Ibu Humiati. Nggih, paring tulodo dumateng putra-putrinipun pilitiang gesang wonten alam donya. Nyadai kewajiban patos pangupo jiwa patos nafkah sembah nuwun ibu paripun aning panjenipun nampi dawet lenggah malih wonten papan palenggahan raose sekeco tur murah nggih bakule ya sumeh saking lari sing guyang guyu monggo monggo dawet monggo sepeda malih para rawuh kakung semawana putri ingkang satu kehormatan. Sepeda malih kula minangka sesule ingkang hamugati panjenengan ibu miyati ngaturaken sembah nuwun. Ingkang tanpa upami wonten ngarsa panjenengan. Lan nyuwun tetes lumunturing sesa samudra pangaksami menawi anggenipun puja wonten ngarsa panjenengan kirang nuju prana. Para rawuh. Kakung semana putri utaminipun sedaya perundangan kang sampun kersa rawuh siang dinten menika. Kula minangka sesule panjenengan ibu miyati ngaturaken sembah nuwun. Ingkang tanpa upami wonten ngarsa panjenengan. Lan nuwun tetes lumanturing sih samudra pangaksami. Mugi rawuh panjenengan. Wonten tlatah Sukodami gang kalih nomor 23 Surabaya. Angen pun panjenengan paring berkah pangestu dhumateng calon pinanganten putri Denjang. Wonten salah petunjuk pacar abdu nikah lan panggih saketo kelampahan kanthi ati truntut boten wonten alangan setunggal punapa kaparingana lancar gangsar inebyaking sambikala tansah pikantuk ridaning Gusti ingkang Maha Suci. Monggo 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 dawete monggo dawet ayu saking Yogyakarta daganganipun Bapa dalah Ibu Setio. Iya, uangnya diterima Pak Setio, dimasukkan senik. Ojo disai dhewe, Pak. Nanti dihitung bersama-sama. Sekali lagi ini semuanya contoh, memberikan contoh kepada putra putri calon mempelai berdua. Seperti inilah mencari nafkah untuk kehidupan sehari-hari. Tidak harus menjadi PNS, ada yang pengusaha, ada yang wira swasta. Monggo, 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 dawet di monggo, dawet ayu rasa sekeco termurah ikan dereng katuran ingkang jengkar saking palenggahan tinuju wonten papan sadian dawet sajak wis tumugi wayaning mangsa kala dumawahing kodrat dumadi saking panguasaning dat kang karya jagat rikala semono. Bapa Setio adalah Ibu Miyati lenggah wonten papan sadyan dawet paring tulodo dumateng calon pinanganten putri awit benjang pati lumebet wonten salebeting upacara abdi nikah mugi tansah saged kelampahan kanthi atut runtut lir beda kalih sambikala. Matur sembah nuwun panjenengan ingkang sampun ndharaken kuyung tumbas dawet Mas oleh biro dodolan dawet sedina iki mau. Bapak Setio jawab 3 miliar dik
Bida malih mugi rezeki iki minangka tulodo kagem pirang-pirang enten kekalih. Pikantuk rezeki ingkang barokah halalan thayyibah. Sampun paripurnaan pun ngitung artani pun lah. Sekarang ibu tanya lagi seperti tadi. Mas oleh duit piro dodol dawet sedina iki? 700 juta. Alhamdulillah dodol dawet kurang ana sak jam oleh 700 juta. Muga-muga dadi rezeki sing barokah. Sampun monggo jumeneng ibu. Disimpen artani pun nggih benjing repot Sabtu repot Minggu repot Senin mawon dipetoten bang nggih monggo dikawal Pak ngantos kamar lama-lama jajak sampun katingal calon penganten putri Dajeng Roro Ali Dewi Putri Jayanti Jengkara Jemangkah saking Sasono Panti Busono ini jemuan tempapan tumpeng robyok ingkang sampun katingal ayu rupani indah busanani boten wonten gondo ingkang hangujiwani kejobo gondo arum awit sampun sumebar sekar melati wonten sisih tengenan sisih kering sasonaku para rawuh sak terungi tumpeng robyong kawiwitan kula suwun doa langkung rumiyin ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Ibu Mokhtar dumateng panjenengan wekdal kawula semanggaaken. Ibu mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ma wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lak wa baraka alayka wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma barik lahuma warzuqhuma batang tayyibang waj'al bainahuma mawaddatan wa rahmah warzuqhuma waladan shaliha Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyat wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan Ibu Mokhtar ingkang sampun mimpin doa nggih kagem calon pinanganten putri khususipun lan kita sedaya umumipun. Sameneika upacara tigas tumpeng dibuka Pak. Bapak Setia yang motong tumpengnya, nanti ibu yang melengkapi lauk pauknya, apa kesukaan Mbak Dewi dilengkapi, yang paling tahu ibu ya. Gendengnya mulai dianu lagi pelan-pelan mawon. Ya, monggo. Tikas tumpeng pada enggal kawiwitan bismillahirrahmanirrahim. Monggo ibu yang melengkapi lauk pauknya kesukaan Mbak Dewi apa? Para rawuh kagum semana putri ingkang satu kehormatan. Bapak telah ibu ingkang sampun samekta ingkar diami moho dumateng calon pinanganten putri. Santun menika ingkang badhe enggal paring didaharan. Mbak Dewi piringnya dipegang ya. Nah, tangan kirinya enggak usah pegang piring ibu, nanti janggut putrine sing di nggih yang dipegang janggut putrinya. Kok dolet mawon bu. Semoga enggal kawitan nang ibu paring dedaharan kalau jenengan Bapak Setia monggo. Memang kesempen paripurna engkal parmunjuan tirto pening tirto banyu neng menepengkal puno pengkang datos kekutangan yang bobo dalah ibu
itu tetap dipegang Mbak Dewi piringnya. Sak menika monggo unjukane. Aja krusa-krusa mundak kliru aja kumampang mundak katunjang-tunjang. Aja sembrono mundak kali kudu rencana yen sliramu pengin mulya ngger. Tuhanana kekutanganing bapa dalah ibu. Sumangga Rama. Kalajengaken Kanjeng Ibu. Yare cahayu putriku. Ibu ora bisa nyangoni apa-apa yo ngger. Senajan iki namung banyu putih nanging suci. Kamu bisa nyucikno lahir lan batinmu disayang. Pastio sebelah kanan, Ibu Niyati sebelah kiri bersamaan. Alon-alon ditahan. Ditahan 5 jam. Hingga sampun Mas. Sampun. Sekarang dibawa digandeng terus didampingi dibawa masuk dihabiskan Mbak Dewi di dalam. Baik Bapak Ibu hadirin dipersilakan dalam acara ramah tamah Bapak Ibu segera beranjak dari duduknya menuju ke meja hidangan. Monggo tinggal tinuju wonten kembul bujana kula minangka sesulih panjenenganipun Ibu Niyati ngaturaken sembah nuwun. Tekan tanpa pami wonten ngarsa panjenengan lan nuwun tetes lumantaring sih samudra pangaksami menawi anggenipun bujana wonten ngarsa panjenengan kirang nuju prana. Menawi wonten amang tamu ingkang kirang luwes wonten dhaharan ingkang kirang miraos lan wonten panggenan ingkang kirang jembar sepira malih. Panjenengan Ibu Niyati namung saged ngadhong duka ingkang kathah. Kula minangka panata acara lan sedaya para kru Citra Asri Tatarias ngaturaken sembah nuwun wontening samudra tanggang sami. Lahiripun taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.